sendok tekan yang waktu wis gaman wis ningkat tekan masa wis percuma papai gali senajan sampeyan sumpah masih tetap pengen papai saya nok lilis sing sutur lagi waktu masih barengan waktu pengen Mas Ali nok Mas Ali sampeyan larakula padahal kula bakti bos jen sing dia motor nurut sekian sece miliulis lan sakit tirain ngomong arep ajak bareng wis emarina miliulis lan sakit tirain santri sun sekabeh awakmu bagus pada belajar toreko ilarana guru mursyid toreko siapa toreko sataria apa toreko kodria naksabandia terserah wakmu baik kados mekaten Kanjeng Sunan Kalijaga isun tangled maring panjenengan belajar toreko iku kanggone napa ari wong belajar toreko iku nyambungaken syariat kelawan hakikat terus mengko awakmu nanjak maring makrifat yen ora belajar toreko ia mengkone gupak ning syariat baik orang dangdani kolbu orang dangdani hati ora bisa ngilangaken penyakit ing hati mulane belajar toreko iku ya nyambungaken antara syariat kelawan hakikat kudu bisa mentauhidaken Gusti Allah la fa'ila illallah tiada yang berbuat kecuali seluruhnya adalah Allah kabeh kia perbuatane Gusti Allah ya tajali af'ale Gusti Allah iku arane mentauhidaken Gusti Allah iku arane tauhid af'al segala sesuatu perbuatan kang lakuaken iku ya Gusti Allah kados mekaten Kanjeng Sunan Kalijaga dados kula sarencangan para ki ageng kedai belajar toreko
Toreko siapa Sataria apa Kodri anak Sabandia. Nggih kula iya setuju banget umpami kula mlebu belajar toreko. Kados pundi gurune? Apa dumateng panjenengan murside apa dumateng Kanjeng Sunan Gunung Jati? Leres ngandikane Kanjeng Sunan Kalijaga. Aku gak ya belajar toreko. Jarang gak melu ya. Waduh, bagian syariatnya masih gelagap-gelagap. Iya bagus si belajar ning Kanjeng Sunan Gunung Jati. Syekh Syarif Hidayatullah. Iya guru mursyid toreko Sataria. Nggih matur kesuwun Kanjeng Sunan Kalijaga atas pituturipun lan atas pituwaipun saran saking panjenengan ya saya ya wis bareng-bareng bae cung Syekh Maglung Sakti Arya Soka bareng-bareng belajar baik kalawan sirama. Rasane wong demen singen rasa suwung yen bangi ditinggal tapi menyadari amayaki tapi memaklumi ini melindasi ngomong bagiannya percaya yen wis mengkene kalian niki waktu bengen duite akeh pakaian keren saiki Melinda dadi pengen kesirian mingwang sejen kabeh pitutur wis padang kalen persis kaya wong tas tepaten di
sabos wartakan bliketan sirik lan Kanjeng Guru Sunan Kalijaga Sun badetang ia takon apa cu mangga takon maringisu ari tiang kang muhasabaiku kados pundi Kanjeng Guru Sunan Kalijaga wong kang musahabaiku wong kang menyadari kesalahan-kesalahan dirine dhewe wis sadar ning perbuatan-perbuatane akeh nglakuaken kesalahan akeh nglakuaken kemaksiatan akeh nglakuaken kebejadan sadar toli tobat iku arane tiang kang muhasabah kados pundi Kanjeng Guru kang den wastani tiang kang mujahadah iku wong kang wis tobat terus memerangi nafsu ning awake dhewe sapa wong kang bisa memerangi hawa nafsu ning awake dhewe lagi usaha memerangi nafsu ning awake dhewe iku arane mujahadah kados pundi Kanjeng Sunan Kalijaga tiang kang muraqabah niku kados pundi wong kang muraqabah iku wong kang senantiasa merasa dirine dinawasi maring Gusti Allah arep berbuat apa baik merasa selalu diawasi maring Gusti Allah wedi maring Gusti Allah kenang dinawasi maring Gusti Allah iku wastane muraqabah Kanjeng Sinuhun Sunan Kalijaga aku takon kados pundi kang den wastani tiang kang muhabah wong kang muhabah iku wong kang merasa kecintaane maring Gusti Allah bae ora demening liyan-liyane ora demening makhluk ora demen ning ciptaane terlalu berlebihan demene maring Gusti Allah iku den wastani muhabah. Waduh, nyong sih kini Kanjeng Kiai, Kanjeng Sunan Kalijaga, hartakon tiang kang mukasapah kalian tiang kang musahadah. Kados pundi kuno mukasapah karo musahadah? Pada mboten. Paman gonggong setanaya beda. Baka wong kang mukasapah iku wong kang wis tersingkap ning sesuatu kang bersifat rahasia hal-hal kang beli bisa den deleng ning manusia beli bisa den deleng manusia biasa awake dewek ya kedeleng iku arane mukasapa baka musahadah iku ya beda karo mukasapa wong musahadah iku wong kang wis mampu nyaksiaken kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala iku bisa ngeningal Allah iku nyata dan tinggal duduk karo mata panca indra tapi karo rasa kangananing kolbu
Allah iku nyata, Allah iku ya wujud sesuai kor sifate, Allah iku ya hak wong kang mampu ningali Allah subhanahu wa ta'ala iku wastane musyahadah. Matur kesuwun Kanjeng Guru den wejang dumateng panjenengan isun sarencangan mengko badhe belajar toreko sataria dumateng Rama Sunan Gunung Jati ya Rama Syekh Syarif Hidayatullah. Ia mangga cung belajar rumah tangga bebeneran
sopan kebayang ganteng kepajemukan kini cuma rasanya dengan bisa nasi gue melihat karena sopan. Sampai di sini dulu, syairi gampang disambung kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.